Sang Baladewa Narpati tuwin Nareswara Kresna kalangkung tresnane romring Sang Banuntina weh lah dalah ya jagat ya dewa ya Bathara kok ora kondang ora sumbut marang kawuryane kok ora sumbut marang kondange Ratu Ndrawati jare Ratu Ndrawati kuwi ratu sing titis jare Ratu Ndrawati ratu sing waskita pranyata tak apus krama tak ajak epi-epi marak sowan ana ngarsane Prabu Laraskandha lah kok manut wae malah mantuk-mantuk wae malah Kapara kepengin ngajak kelawan dulur-dulure kabeh walah dalah iya paribasan suwe mijet woing ranti ora wurunga ora dadak ngenteni kesuwen Ndrawati bakal teluk lho sapa kae sing dampyak-dampyak ana kene Setyaki iki lho nggih Koko Prabu kula ingkang sowan. Lha kok dadak nganggo pusaka curiga. Dadak ngetokke wujude keris kuwi nalare kepiye Setyaki? Dipun utus kalian Koko Prabu Sri Bathara Kresna kinen ngupaya warangkanipun curiga menika. Lah rangkane keris iki mapan ana ngendi? Rangkane keris menika mapan wonten Jaja Paduka Koko Prabu amit nuwun sewu. Wah! Wah! Waduh! Wah! Ah! Aduh Koko Prabu. Setyaki. Aduh. Wih gonceng langit kelop-kelop katon lirik gincanging alis. Dari sang mawe gandrung sabarang kadulu. Setyaki wonten dawuh kula sampun nglaksanani sedaya perintah Paduka Koko Prabu dulur kula ing Mandura tumekeng layon Koko Prabu Baladewa sampun seda ketaman pusaka curiga menika duh sinuwun ora perlu mbok gelani ora gelo piye dulur tuwa mati ora gelo sing ngongkon sampean lho wiwitan Setyaki ra ya tak takoni nek Kresna ngetan nggih Setyaki nderek ngetan nek Kresna ngulon nggih Setyaki nderek ngulon tak kongkon apa wae anut aja nganti kaken takon nggih sedaya menika sampun kula lampahi saiki Setyaki kowe bakal tak kongkon meneh lho isih dikongkon apa meneh? Apa kon ngeduk kuburane pisan? Ora. Wis to aja cengeng aja nangis ngono. Setyaki kowe tak kongkon sepisan maneh curiga mau tamakno marang jajane Koko Prabu Baladewa. Mengko kowe bakal ngerti kedadian apa sing dumadi Setyaki.
sampun ngasta wujudipun pusaka curiga nenggih Senopatining Ndorowati Raden Haryo Setyaki. Gyo katamaken ingkang kaping kalih pusaka keris menika mring dadane Prabu Baladewa elok ing kahanan Sirna Punarpanira risang Prabu Baladewa babar jatening wujud pepatih ing negari Jurangpara Patih Kalayaksa kaget kang samya miarsa. Adalah ora nyono ora ngira jebul ula lempe jebul bidu gering latalah korangan wujud Kresna titenono Kresna titenono piwalese Kalayaksa. Gatotkaca tututana kok dados buta menika. Lah iya. Walah tak kira dulurku lanang jebule Membo Warna dadi buta. Mula ta mula nek diajak tapa, nek diajak poso kuwi melu. Diajak poso malah udut. Ya kapiran to. Diajak munggah gunung malah lunga pasar legi. Ya ora dadi ngilmumu. Ya kapiran kabeh. Mula mripatmu ora bisa awas Setyaki. Pangapunten kula nek diken tapa menika ora disungkan menika. Ning sakmangke kula menika badhe nderek sedaya perintah paduka. Pun kula dipun napa mawon kula manut. Kowe gelem tak kon tapa 40 dina? Nggih, sagah. Ora mangan ora ngombe kowe saguh? Nggih, kula saguh. Sajroning 40 dina Setyaki ora oleh turu, saguh? Nggih, saguh. Ora entuk mangan? Nggih, saguh. Ora entuk ngombe? Nggih, saguh menika. Ora entuk kumpul karo bojone. Wah, modar nek iki. Nek dipenging mangan ya teko lah, dipenging ora oleh ngombe ya ora apa-apa. Dipenging ngantuk ya ora apa-apa. Mengko tak rewangi manjak. Dia ora kumpul karo bojo, wah ladalah. Nek awak rasane kok cekot-cekot. Wangono ponakmu lanang Garkaca. Lho nggih, nyuwun pamit, wah nyuwun tambahing pangestu wa Prabu. Soroting pandang sulma dangi jroning pasarean.
Dresta Buddha Pandhawa Tata Gatiwisaya Indriyaksa Sara Maruta Bawana Gana Margana Panca Bayu lan Marayang Wisikan Magulingan Limo Ladalah iki sapa meneh paran para Ndrawati Ayo balik pitakon sapa sing dadaranmu dene kowe wujute Drubiksa dlanyak-dlanyak mlebu sajroning negara Ndrawati wah ladalah kasate Gusti Ratuku Sang Maharaja Laras Kandha mburi saka negara Jurangpara. Ya aku Sang Patih Kalayaksa. Patih Kalayaksa ya dasar para nyata satriya mencorong dadane sak tebok ambane. Aku sapa sing dadaranmu? Iki Narendra Pringgondani Prabu Anom Gatotkaca. Wah, Prabu Anom Gatotkaca. Dasar para nyata. Ayo, kowe gelem sumingkir saka kene apa ora? Ora iso. Aku gelem minggat saka Ndrawati kene waton aku bisa nyolong nyidra kelawan Prabu Sri Bathara Kresna. Gatotkaca. Nek pancen kaya mangkono sing dadi karepmu, iki ponakane lanang Gatotkaca tandingana piye? Ngemping lorong gencak pati. Gatotkaca. Lakon gigit sing pengapit pedhot gulung. Wayange mbah aku dhewe ora apa-apa nek pedhot. Waduh yo. Atos tenan pupune. Wah, ora minggir kena tungkae dadi apa? Tungkae lemune ora karuan. Wah, wong tak cokot pupune ngono kaya apa? Wah, ambruk. Wah. Wah. Hei. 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 Wah. Hei. Doa lolo
Awas. Bah. Salin mungsuh sempal baune. Maju edan. Bah! Bah! Ah! Bah! Wah! Wah! Bah! Waduh. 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 Ayo, tangi yo. Waduh. Ah! Ah! Waduh. Waduh. Yo, mabur! Mabur! Ayo, munggau. Muduna! Munggau. Muduna! Wah! Tanda! Wah! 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 Ah! Ah! Wah! Ah! Wah! Wah! Hei! Wah! Aduh, aduh. Ah! Wah! Aduh, buka apa no? Ah! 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 Wah! Gareng kaca mandeg dhisik gareng kaca. Lenging dra mangu mangungkung kanduhan rimang lir leno tanpa kanin tanpa kahanin matur nuwun wis bisa mberat marang saking Sukerta kang dumadi ana negara Ndrawati kene. Garekaca wakmu ing Ndrawati sansaya jubriya. Mbok menawa lupute negara Ndrawati kang kaarah yektene buta mau pangrasaku bakal tumuju menyang negara Ngamarta. Ayo padha ditututi alon-alonan ngiras pantes wakmu bakal marak sebo aning negara Ngamarta ya nggir Gatotkaca. Menawi mekaten lagar kaleresan sumangga kula dherekaken tumuju menyang negari Ngamarta menika duh Prabu Sri Bathara Kresna.
Iya. Wes pestine pantese padha angkrung kepica laku derma terkisah kemrin nusa bangsa tunggal cipta tunggal setya wong sanegara. Was pasin neca pantase padha angkrung kepica laku derma terkisah gemreng nusa bangsa tunggal cinta tunggal setya wong sanegara. Mos patin neca pantase padha angkrung kepica laku derma terkisah kemreng nusa bangsa tunggal cipta tunggal setya wong sanegara. Was patin neca pantase padha angkrung kepica laku derma terkisah kemreng nusa bangsa tunggal cipta tunggal setya Jiralu. Padha angkrung kepica laku derma terkisah kemreng nusa bangsa tunggal cipta tunggal setya wong Biung, ana dawamu apa, Nak? Nggon-nggon joget kaya durung marep. Lah karepmu? Aku kepengin jaiponge ditanjaki yo. Pengen joget nganggo apa muni ya?
Mumpung bola-bola ning kene kabeh, Nok. Aku pengen joget diringi perahu layar, joget bareng karo sinden. Ayo ditanjake bareng-bareng numpak perahu, Cok. Ayo. Ayo. Yuk, wah sayang. Ayo. Yo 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 yo. He he ha ha. Plera. Oh ah oh ayo. Dino minggu. Aja diplerai ya, Nak. Hey! Oh ah oh aja ditinggal kapribaden katimuran. Kok yo sing eling iku budaya saura seling yo yo. Ayo.
hehe haha kanca ing isih gembira plera plera banyune segara ayo anian lupa praulaya ing dina minggu dina minggu kepari wisata Hoi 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 tengkang lopo dene sesa sesa pinarak luwih dhisik ya nak oh iya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh yung. Piye pawartane, piye kabare nak? Alhamdulillah pikantuk berkah pangestune si Biyung. Tansah manggih rahayu, tansah manggih raharja. Nak, syukur syukur. Si Biyung ya uga sehat wal afiat. Nak. Dongamu kabeh tansah manggih wilujeng. Oh iya. Sowan tlatah ngendi? Iki sowan ana ing tlatah Dudak Awu, Kembang, Kabupaten Jepara. Oh iya. Sowan wonten dalemipun sinten yung? Ora ana liyana, ana daleme pepundhene awake dhewe ya ana nggone dulure kabeh kene. Sinten? Panjenipun Bapak Nur Hadi dalah Ibu Zulikhatun sarjana pendidikan. Oh, Pak Nur Hadi kalian Mbak Zulikhatun menika ndarbeni hajat menapa? Ora ana liya. Ya kuwi netakake Kang putra, adikku lanang Dik Ahmad Abrisam Reinan. Wis kelakon sunat utawa tetak. Nak. Alhamdulillah, alhamdulillah yo yo. Jebul kae kang tak anti-anti mari kangen bebarengan ya nak. Pinuju dekat lagi SBA merati wis mari ngangkat bukan tak
Ayo bareng-bareng ya, Nak. Dewi sakonco rombongan namung saged ndedonga wonten ngarsanipun pangeran, wonten ngarsanipun Gusti Allah. Mugi-mugi anggenipun Bapak Nur Hadi adalah Ibu Zulikhatun anggenipun ndarbeni hajat mboten wonten sanes inggih menika wali matur khitan utawi mengkhitankan nyunatake kang putra adikku lanang sinten Di Ahmad Abrisam Rainan no. Ngono yo yo cukup ngarep turah omburina slamet to kabeh. Oh iya slamet ragane yo slamet sekabehane no. Didongaaken mugi-mugi Pak Nur Hadi dalah Ibu Zulikhatun tansah pinaringan sehat walafiat rezekinipun kathah lan barokah. Amin amin ya rabbal alamin. Adikku lanang Dek Abrisam ya uga tak dongaake muga-muga sabubare tetak iki dadiya putra sing soleh, dadiya putra sing birrul waliden mituhu kalian tiang sepuh kekalih ngono ya mak. Bisa mikul dhuwur mendem jero marang derajate wong tuwa kados mekaten. Sekolah ya saya pinter, saya sregep. Tak donganom muga untuk ranking 1, ranking 2. Ngono. Tak senggole pepundenmu ingkang ngesuhi gamelan menika sinten? Mbah Kakung no, mbah aku. Sinten? Mbah Sutaman ingkang nggadahi menika gamelan Angu Dilaras. Wah. Iki putune dipasangno pelampang sing apik no. Iya, makanya tajak tanggapan pelampangnya sing sitok enak no. Iya, digawakno sing apik. Matur nuwun, wayange ya apik-apik kabeh. Gamelane ya kicres-kicres kabeh. Iya, kepenak. Kanca-kanca niaga, pepunden-pepunden sedaya, wah lho sigrak kabeh. Tenang. Wis pokoke bengi iki digawe losdol no. Iya, aja kuwatir. Engko enek sing ngersakake dangdut campur sari, gending tayub aja kuwatir, sewengi isih dawa. Iya, iki wis jam pira? Lagek 7:30 aja kuwatir. Iya. Tak gawakno sinden, tak gawakno waranggana saka ngomah. Sopo iki? 1 2 3 4. Tak kenal maka tak sayang. Iya. Sing sisihku dhewe sing cedhak kothak ngastomik. Wah, mripate sipit kaya Cina. Iya. Assalamualaikum, Dik. Waalaikumsalam. Waduh, ning guyu gregetno ati. Asmanipun sinten menika? Derek Pitepangan. Nggih. Kula Nilam.
Oh, Nilam. Nggih. Nama komplitnya sinten? Nilam Purbaningrum. Waduh, Nilam Purbaningrum. Oh, iki ta. Sing jenenge Nilam Purbaningrum. Ah, mijil saking pundi nak? Dalemnya pundi sayang? Saking Gunung Kalpati. Lu, bocah Gunung Wungkal ta. Oh iya. Oh iya keliwatan ana bocah gunung kok ayune ngene. Nila menika taksi sekolah napa pun lulus napa pun kerja napa pripun? Kasih sekolah. Loh, isih sekolah ta? Nggih. Lho, kelas pinten nak menika nak? Kelas 3 SMP. Loh, kelas 3 SMP. Nggih. Oh, tewas arep tak gabres dhewe malah di SMP nak. Oh iya. Matur nuwun. Nah, sisihe meneh sapa sisihe kae? Gunung Wungkal. Iki kok gunung apa ora iki jajali. Assalamualaikum, Dik. Anje, waalaikumsalam. Lah rodok galak iki. Nah. Iki asmanipun sinten nika ya, yo. Derek pitepangan nami kula Rara. Rara. Nggih. Lho. Sing ngalus ta nok asmanipun kula Rara Pak Dalang. Anje, nami kula Rara Pak Dalang. Oh iya. Rara menika mijil saking pundi sayang? Kula saking Bondo. Oh, bocah Bondo ta? Lho, bocah kisik jebule. Wah, Rara menika dugi ndudak awu menika sing ngeterke sinten nika? Bojone wong. Lho, bojone wong. Lah dalah. Cek cilik kok wis arep golek masalah nok. Rara menika maksih senggel napa dobel? Ya. Senggel. Oh, senggel. Iya, alhamdulillah Dik senggel. Dereng gadah pacar nggih nak nggih? Derek. Umpama tak golekno calanang saka ndudak awu kene gelem apa ora? Nah, tergantung wonge nek Tergantung. nek gelem mbek aku ya monggo. Ya Allah Gusti, wong wedok kok penake ngene nek gelem mbek aku ya teko monggo. Nganti bangkok, wah, lembangkok kabeh iki piye to. Aku nek yamene ke bangkok-bangkok kabeh. Sing ati-ati aja galak-galak. Matur nuwun Dik Rara. Sisihe meneh, sisihe sing rambut jagung nok. Assalamualaikum, Dik. Waalaikumsalam, Mak Cangli. Heh? Mak Cangli? Heeh. Aja marai ruwet kowe. Cangli ki cangik limbuk lho. Oh. Sing mbok dep apa? Cangik limbo ta? Izono. Siraku Masa iya liliane. tiwas siraku sik ngelu e. Cangik limbo. Katon asma sinten nika, Dik, menika? Asli apa palsu? Lho, sing asli sapa, sing palsu sapa? Kaya jenengan kok dobel. Sing asli Vita Maharani. Vita Maharani. Sing palsu? Siti. Siti. Oh, lah Siti ku aku bakul tape. Oh iya. Nek niki Sitine bakul tempe mboten tape. Oh, Siti bakul tempe ta? Heeh. Umpama tempemu tak cek luwih dhisik setuju apa ora? Sadurunge tak tuku. Kira-kira tempene jek anyar apa wis bengok? Iki tempene nganu wis semu jembul kae lho. Tempe kok jembul. Lho, lah kan nek digawe kan ijek rinci kae. Lah kok bar ki let sewengi kan dadi ana pulu-pulune ngono kae to. Oh. Nah, lah bar ki lek dadi digoreng enak. Kakean ragi, Pak. Nah, Ngapunten. dadi pulune kandel. Oh, iki ya. Bakul tempe, bakul tempe. Devita menika saking pundi menika? Saking Salatiga. Oh, Salatiga. Ya aduh ora karuan. Jenengan nate teng Salatiga mboten? Alhamdulillah urung tau nak aku Wah, sesuk kudune dolan ning nggonku. Ada apa di sana? Ning nggonku ki ana oleh-oleh khas Salatiga. Khasnya apa oleh-oleh Salatiga? Itu kayak wisata rohani. Wisata rohani. Ya kaya nek ning kene iki apa ya? Nentremke ati ya. Kruk. Nah. Oh, lah keparat iki. Lho. Iki rombongan pungkruk ning kene iki. Sesuk melu aku ya, Nak ya. Ning ndi? Tak jak sarapan ning Pasar Legi ya.
Gelem apa ora ning kono wah temenan. Kayamu lho kok wani. Wis dodol sembarang kalir ning kono. Nggon aku iki spesial tempe goreng karo gembus bacem. Oh iya, wah kapan-kapan jajal tempe nih Dik Vita. Sesuk mangicipi. Oke, sinden kok penake ngene. Aduh. Aduh. Wis jelas ketagihan kok. Tenane. Iya temenan lho. Oke, yuk sisihe sapa meneh? Ya, sugeng dalu, Bu. Nah. Iki ketake nganu no. Nggih, sugeng dalu. Nggih, buke sehat nika nggih. Alhamdulillah sehat. Katuran asma sinten nika Bu, mbok menawi? Nggih. Nami kula Suminarti. Oh, Ibu Suminarti. Alhamdulillah. Bu menika mijil saking tlatah pundi nggih, Bu? Saking Kudus. Saking Kudus. Wah. Kudus menika kota kretek Kota Kretek. Nggih, nek Dik Vita menika sadyan tempe, lek Bu menika sadyan apa? Sadian bako. Lah dalah. Iki nek mbakone. Lah piye to lah jenenge wae Kota Kretek. Mbakone nek Kudus niku pripun? Napa sami Kula kalian? sadene niku mbako kedu nek nang. Loh, mbako Piye? kedu niku Sing mbako wireng tong luket niku. modar. Mbako ek wireng. Lah piye? Pengen coba mbakone mboke. Layak to layak no nek salin Mboke sadian mbako. Oh, nggih. Bu niku gadah lare estri napa mboten? Di anak wedok. Gadah. Waduh. Lah piye? Daftar. Nah iki nek di anak wedok ini lho seneng aku. Heeh, matur nuwun, matur nuwun. Malik larase nyang Slendrong, Ger. Iya, nyuwun berkahipun ibumu sing saka tlatah Kudus. Nah, kinen nguler kambang, pangkur palaran. Nah, menika kula aturaken kagem pepundhen kawula, Mbah Kakung, Mbah Sutaman, kalian Pak Ngarikan. Iya, monggo Bu katuraken jineman uler kambang. Dados